Begawan Mayangkara ya Raden Anoman Senggana Rama Bayamati Yenira Arsa Kulati dhateng murcanipun Prabu Sri Bathara Kresna kaliyan murcanipun Raden Setyaki bawanya pandhita iki getur takanipun mila bisa nggogrokaken Ulu Saramba mahanani kahanan goro-goro apa to pratandhane goro-goro bumi gojang kajing langit kendo kenceng bludak banyu ning samudra ana induk kaping 7 dina awane jagat sansaya panas sinaosa sansaya panas nanging sedaya dumados saking pakartinipun manungsa piyambak. Obahe jagat prakempa maknane gurun taruh padha gunung. Saiki sedaya menika wau namung kinarya pratandha gantos alam sarta gantos jalan. Maka goro-goro ing jagate pakeliran kacekno dene kaya madhep tengahing jagatan namung kinarya ngurmati wijira Kyai Rasuna Badranaya saha putra cacat 3 ing samya macak gegojegan wonten ing adyane Rara Amba Haris Oh
Raka kula
pun Mas Putun. Tepuk tangan kangge Mas Putun. Santo sedaya menika saged karaken lan jumereng kanthi regen menika ugi saking rekoderipun ampun apa wayangan itu nyebabke kru dateng rekoderipun Mas Ribut Wahyudi peniti kang boten kegiatan rekoder isi-isi sing lugu wae nek iso brecoke rasa senggol kono senggol kene oh enggak diarani wayang iki anti pemerintah kautaman itu bisa dibedah sarana wujuding seni, sarana wujuding budaya kang adiluhung. Adiluhung kuwi ora kok terus dipundi-pundi, ora bisa dibayar, ora bisa digaito. Iki juga adiluhung. Adiluhung kuwi saka jerone daya cipta para leluhur biyen banjur diterusake dening generasi saiki. Nah, kuwi sing wujudake adiluhung. Oh, nah, mongso bodoh, bodoh nikah. Badhe Ibu Yani, nopo Ibu Sumi, nopo Mbak Dian, kula badhe nyuwun lelagon utawi tetembangan penghijauan dados
Cokro Wasinta. Nah, tak aturke lelagon utawa tembangan pergi jalan iki mau ya iki. Sing kira-kira dadi rembug panas ana negara Indonesia saiki luwih ana ing kiwa tengene Wirana Kakung Astuti. Yaitu wujudnya deforestasi utawa pembakaran hutan secara massal. Nah, masa ngomong ke pembakaran hutan secara massal ini apa ngakon yang dibawa sama wayang atau bukti nih kendaraannya awet dewe ini ya babat alas mentani kayak jadi semuanya aku bab dari ngewi babat apa iya? Oh aku babat itu bon bedanya kafe banjur tak doleng pasang satadon 1.000. Oh, air mau rasa diganggu deforestasi utawa pembakaran massal ini dadi kali gatene para wiranom ing Indonesia saiki jalan arep kepiye wae arep umure awake dhewe iki durung wis ora usah pikirke kalau jalan sing sepisanan mau ini ya gelem ora gelem besok awake dhewe iki sing marisi iki ya sing marisi iki yen perkara manungsa kok jowo wae saka alam terus anak putune awake dhewe iki arep mangan apa arep kinayu apa besok ngopo terus bilang kowe child free karena kaya ngono sing baru kuat-kuate anggomu ngadepi ujare tombol aman dolan aman tidak ayo apa tae kok tombol ki otak jane nomor wayang karo sopan melangi kowe diterusake meneh perkembangan ora oke mek ora tau latihan boro-boro itu paham ten ayo kira-kira apa sing mayar wajib wis sore-sore neng latar akeh kancane aku monggo kalau berdulu enggak apa ibu monggo ibu terasakan
David Gilar mau sini ini apa wis mundur aku wah ambien kalau dulur putra jikae podo-podo klebu tapak podo kejaba terus ngajar iki ana guruku ning aku sak dondonge guru kuliahane nang uga jajane nalika isih sugeng iki nek upama sesandingan karo guruku kok guruku Ngayujo iki ya kerja di sini ya Suwardi iki lebo cerita Karsono adalah tanggal 29 kebetulan menika setahun saja Pak Ibu dan Pak Lebo cerita Karsono mugi-mugi sedaya kamus sedaya amal kesayangan itu dalam sedaya putra wayah sedaya murid sedaya regenerasi saya berdoa berkahi dumugi belasan zaman amin. Iki sepiro. Aku hampir ku tak pateni tak sebelum ketas. Kalau kelane bago ki nek di WA iso. Orang jawab-jawab. Apa orang jawab-jawab kae ini ngerti-ngerti nek sosmed liyane do ngunggahke foto lagi share, foto lagi nyungging, foto lagi ngatak. Kemudian atau yang sedulur sing muslim, kalau yang kedua was lo dan ini ya sama. Kalau baik orang pasti ya adalah ini kepanggil ketoro jerek dadaan kula. Nggih. Amun sae dunung lan botenipun kula sumanggaken setinggal sami bulan. Nanging nggih marai drebet wae niku boten namung jalan ingkang ngawiti wae kalian awake para budhet para senior iki nanging terus naik nonton transaksi iki monggo piye. Ditane orang belum ora. Baik, sanatane mobil kok. Mobil terus garasi belum ora. Baik, biar parkir. Ayo kita update buat komponen. Guys, ngomong. Sari serodo nyemak. Ini nyemak. Wah, jos. Rumah gelaran. Rumah gelaran itu Badiun Cina Batik Giling kita dengan badai paling repen Pulau Sumatera betul.
ronde. Oh. Aja, saya sakjane anu ya ratoni manuk ya. Ini kok tekan dhewe. Ayo sakjane iki priya Jawa ki kudu duwe iman perkara. Wisma Longgo Kukila hasil terakhir Waldi Wanto. Nah, sing perkara nomor 4 utawa kaping sekawan iki. Jadi aku semuanya kurang percaya perkara justru kalau di Doro nanti sih bisa ngambil modal. Ini ya upami pulau itu parah boleh. Upami kagungan kelangan satu wono juga menikah wujud istilah atau vaksin atau makro tapi sono kucing mereka kedah dipun kaya bingai satu tapi kebahagiaan satu gimana yang ingat vaksin itu payagi kurungan itu yang sak muat kalian ukuran pun vaksin awal maupun kali terus untuk berapa terus Wakil ini tarif sekretari. Kayak ini cuma ini lagi orang sekretar ya.
Pedro. Ayo sekarang akhir-akhir ini goro-goro malah wah jadi tak tinggal. Ya kira-kira nembak apa meneh mumpung isi ono turu Yoda. Saya tak saya terus. Ayo kuliah wis rampung apa bro? Wis ya. Ya kan. Dilalah anggotku lulus ki ya nek dinyatakan lulus ki November iki. Baru setengah tahun. Oh masih. Jadi donatur kampus kowe. Donatur kampus. Tapi proses satu minggu beda-beda. Kalau boleh narasumber berani kudu dihati-hati. Ini orang setengah tahun sakit kakek semangat. Hati banjir radio. Kira-kira jalan kemana? Sinar. Oh, ada terus. Itu mau ngobrol kesana. Oh ya, aku kepikiran kamu nih. Aku nih gurih mau yang jangan mikir-mikir kok arti oke kan dilakon ya. Bukan supaya harus dibilang oh buku-buku guys senang juga senang juga jalanan ingin dilaras di pacaran ingsun orang sama nunggu di kalau perlu nih kalau aku enggak terus
Dadi kelingan karo sing tulungagung. Nah, lagi ono perlu kok diumat-umatke durake men gansal kok dadi perlune kuwi bisa turutan. Kuwi kepentingane keluarga. Nek sing jalane aku kudu dikukui. Sing jalane aku ditarik rapi. Kawogan kae selendang korek. Asal pas selendang korek. Nek selendang korek kae itu di dalam wayang dalam manungsa. Alias sutra adalah kok surat ini piye to kan garek. Lama harus kita menunggu. Serius sama aku apa dalam hatiku aku pengen serius nih disenakan karo aku. Wis pokoknya cepat-cepat jiwa cepat-cepat mental besok ngampai beberapa di kepiye. Kita cocok ning panggung iki wis dajuke. Ngomong-ngomong corak-corak iki mau iki. Krungu-krungu kene arep ana mantenan. Wis ora dirasani. Ora aku diundang apa ora ya? Ora sakjane dagol. Undang dagol iki kok prasmanan arep dhewe. Apa meneh kakekne senat. Prasmanan kae sak katringe diarep dhewe. Rasanya aku aneh oke. Kowe lagi kelingan jembet kowe isih cilik, prihatin ku kaya apa? Gandeng aku wis apa oleh ora oleh anggonku rada seneng-seneng rada. Ngeman karo awakku. Lagi bunga yang mulane tak ngomong iki malah mbok nek iki ya ngono. Foto ketukul iki gojekan. Sing awake sapa? Sing awake Kang Gareng. Oh, iki. Tentu sing awake Petruk mah. Oh, iki. Sing awake Bagong. Oh, iki. Sing awake Sumar. Oh, iki. Wis arep apa? Lah yo. Gandeng iki sing dijiko kuwi lakone. Ora kena padha kesuwen anggone kegojekan. Ayo. Kae kakon negara Ngamarta katamun penembane Sukolimo Pendhita Durna karo
Gusti Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, siap-siap teman. Selingan khusus iki. Orang aku lagi Bang. Ayo ijep-ijep ngenalke. Ini kae ketoke paserakan dua pepae. Ayo wis ketok paserakan iki do pepak. Golek ana panggonan sing luwih prayoga. Nek kulon si tinggil kae ana angkringan ya nongkrong nek kote yo. Sing bagus. Ojo lali kewajibane nyametakake sekar menur dadu marang para bendoro. Ya, Mak. Ya, Mak. Ya, Mak. Thank you.